Napa badhe milih artis sing diken nyanyi monggo lho Pak. Bingung iki Pak, bingung iki piye ape kabar aku ya isen. Gombeng iki bingung ape lungone Iya ndi. aku kok kelalen ya, Dek. Apa Mbak? Mau saka bapake saking wingi ngersake ronda gembleng ya, Dek. Oh iya wis sing ana diaturi mawon. Sampai lali aku, Mas. Monggo Mas diaturi ronda gembleng nggih. Soalnya iki liya ora ana sing iso kejaba Dek Enggar kok. Dek Enggar si cantik manjal itu seperti kuntul penyanyi barang, Dek. Diwarai lo ijek sekolah iki ya. Aja mok nganuk nangko nek isin malah ora sida mela ya. Monggo Mas ronda gembleng. Cus. Yuk. Hai. Kenapa kok minggir-minggir? Jen. Ya tambah ban, Mbak. Saya bantah dengan dua, Mbak. Kowe iki napa? Ayo kene. Joget.
libur. Lah kok ngledek? Nggak imba. Nggo imba jare. Tak kon nyanyi pisan-pisan ben ndang kendel mentale ben ketata, Dik. Rom. Cah Perawan jek sekolah gak tau nyekel mic ya? Nyekel pisan kelomoh kabeh. Ndredeg dimpet tenanan wedi ku nek jujung geblak kok, Dik. Aja ya, Dik, aja ya. Ya sesokne yang anu ya. Ben mari kendel ya ngene iki. Gentina ya. Lagunya diapalno Lagunya liyane gentina ya. Aja Wes rendah apa iki komentar. lulus iki. Uangnya nyanyinya slow mo kak. Nggak, iki mau baju. Baju Oman. Iku jongoman, iki baju bakul dolanan Oh, iki. sing pencipta lagu tambal Iya. apa? Bakul dolanan. Bahannya semprol iku apa? Iya. Ayo mrol tabohi Mbak mrol. Tambal ban ya. Nging mangke nggih teng ajeng. Teng ajeng mawon, Mbak. Mangga. Pak Wawan ugi sugeng siang. Katingaran kok dugi wong, Pak. Lah lagu niki judulnya Tambal Ban. Nggih. Gandeng kula dodolan kelilingan. Nggih. Niki saking komunitas KPK. Apa iku, Mbah? KPK Komunitas Pedagang Keliling. Keliling tak kira. Lintas Rembang Padi Purwodadi. Nggih, monggo. Tambal Ban. Aku iki Bakul dolanan bakul dolanan
pantun ya. Nggih, monggo monggo. Tuku klambi ning pasar kunduran, Aduh, tuku Mbak. batik ning pasar klewer. Alah, Mbak Be. nyanyi sekedar hiburan, Nggih. gak duwe duit terima gak nyawer. Mbon matur suwun dek wau men diparingi Buah kok. gabah tuku lewine. Senenge, senenge, Buah gabah tuku senenge. lewine wayah tandur banyune teko. Heeh. Gak usah susah, gak usah cedek, kepengin uripe makmur nanggap Wahyu Manggolo. Nyarano duite. Atur sapi. Lah iya kok iso. Matur nuwun bersama Wahyu Manggolo. Are ra usah susah, ra usah. Piye Mang jare Ya intine rasa susah. kon nanggo Bayu Manggolo. Lah nek ra duwe duit malah tambah susah nek lembah. Lah yo nerande kon adol sapi nerande sapi piye ayo. Sak bonus. Badhe. Karo ngenteni ponakane Munadi ya. Menadi channel, Endang Munidi. Endang Munidi kok iso. Ayo nyanyi, nyanyi. Iki lho bocil-bocil urung kabeh. Iya iki lho urut semene iki ya. Nyanyi apa? Bukan tak mampu ya Mbak Rum. Iya, bukan tak mau Mas Ari, tapi ana sing spesial ya. Sungguh diriku tiada mengerti karo sapa dhewean apa njaluk Ya kanca. ngejak bature no. Iya, ya dhewean milih ora milih penak. milih. Ayo milih. Ayo apa milih sapa sing ikhlas? Ayo monggo Mas. Bonus. Kepeksa deh. Apa? Tri. Karo dulure sisan. Ayo ayo maju. Ayo lho. Ayo maju deh, maju semuanya ayo. Saya belum nyanyi. Ayo ya nyanyinya. Maju. Maju kok biar cah panggung ambane ngene yo. Bonus. Uji-ujian. Ojo nonton senyusul. Wahyu. Pak Wawan yang terkenal surat. Nyapa toh Je? Bila cintaku suatu dosa. Apa yang hilang? Yang hilang adalah suaranya. Basik. Iki piye tek ngene iki terusan? Basik. Kotak, kotak. Sungguh diriku tiada mengerti betapa ku jatuh cinta kepada dirimu, hanya kepadamu. Aper deh, aper deh, aper deh. Seni yang lain tak melihat dirimu, ku
lho tak tenteni. Ini cara ngopo? Ya iki mau kan iki mah tak kanca ruangmu do adus do ngombai do dolanan iki kok ora ono kowe ana sing kurang ya ndak. Kok disengaja? Ya kur nyawang melu ki apa susah jane. Pira? Ya, ayo bari ayo yuk. Loh. Yang salah. Kamu sih berapa? Bisa. Dulu sekarang aja ya biar. Pengen takon apa? Apa bener iki wis mlebu ana ing desa Prabu? Nggih, iki bisa mrapet. Tenan. Dur kowe sapa? Kowe bangunan. Endang Winat. Lajeng penjam menika sinten? Pangeran Sekar saka Pasokaran Demak. Pangeran Sekar. Aduh. Pangeran Sekar pangapunten nggih, Den. Nyuwun pangapunten, Den. Den ngapunten, Den. Kula niku mboten ngertos lho, Den. Apa budak kaya ngono? Aku ning njaluk sepuro. Wani-wani kok wis. Cedak lawan aku. Iya, kowe engko nek entuk pidana. Kok ora tak basani aku kok jangkar nang piye to, Cang? Iki wae. Nggih. Kowe wedi karo aku Nggih. cek wis. Nggih, Den. Ayo, Nduk. Sapa mau? Endang Winat. Bareng aku ngerti karo kowe. Kok kaejenan. Lunga sak lunga kaejenan. Kudune rak karo bojoku. Dadi kepenak yen mengkone ana apa-apane. Bojomu iki bisa sabiyantu lawan kowe, bisa tetulung lawan kowe. Bojo, yen sewu ki pangeran, kula niki derek gadah bojo. Kula tasih prawan. Kowe durung duweni bojo, isih prawan. Kok prawan anake 5. Nggih, boten kula tasih Prawan prawan tenan. penting. Yang ngerti Nggih. yen pancen kowe iki isih prawan, ora bedane aku. Aku yo isih Joko. Jan tasih jowo. Bareng ngerti kowe iki beda yen aku ngerti bocah wadon sing Joko kae. Saged benten iki pundi pangeran? Rasane ngatiku iki kaya-kaya wis adem. Mergo ana sing nambani. Kok boten mungkin? Lemo kowe dadi bojo. Ih, jam menika pun gojek pangeran. Aku iki ora gojek. Kabeh mau nyoto. Tresnaku kawan kowe. Iku lho sing batinku senajan aku lagi wae ketemu kawan kowe. Jenengan kapan pesantren tenang ngenipun Joko. Jangan menika tembung tresna dhateng kula. Nek pangapunten ki Pangeran Sekar, emanipun kula menika boten tresna dhateng panjenengan. Kowe ora tresna kelawan aku mergo lagi wae tepuh. Nanging mengko suwe saya suwe tedak terus mengko kowe duweni rasa tresna kelawan aku. Ake boten kula niki dereng kepengin mawon. Kula tasih kepengin dolanan kali kanca-kanca kula mawon. Yen tak sawang kowe umurmu wis gedhe, isih seneng dolanan. Coba to, apa to kurangan? Aku putra ana ing kasodaran Demak iki. Nggih, panjenengan menika bagus gadah dosa. Ugi putra menawi nopat. Nanging kula menika boten tresna. Kados kuliake semangat. Perkara tresna mengko manggone mburi kang tak. Kowe gelem kelawan aku. Nggih boten. Yen tresna menika boten saking dosa Pangeran Sekar. Aku ora maksa lawan kowe, nanging setitik wae. Kowe iki apa ora duweni rasa? Welas lawan aku. Aku iki lembung lawan kowe, tresna. Bisa malih kula ibu iki Pangeran Sekar. Kula boten saged Pancen perawan. Yen mari.
Sapa manis kaya aku ngerti. Tak rewangi aku kaya ngene bobotku aku iki tresna lawan kowe. Mula sepisan meneh gelem mau dadi bojoku. Boten. Tenan. Kula boten purun pangeran. Yen pancen kowe ora gelem kapeksa, dina iki aku bakal rasani. Sedulure Endang Winardi pancen bener. Yen tak deleng sandang penganggonmu kuwi kaya Nayaka Praja nang tumindak ora pindhane kiwan wedhus. Kurang ajar. Waning no putra pengayoman ana ing Kasultanan Demak Pinto. Putra pengayoman ana ing Kasultanan Demak Pinto. Aja dumeh putra pengayoman ana ing Kasultanan Demak Pinto. Waton tumindak Gasra sapa wae najan takung cilik bakal wali. Oh ngono. Sapa kang dadi pepalanku? Ning ngarepanku kudu tak singkirake, ngerti? Akhire kowe kula kapso wani.
Kowe yo kaget. Kaget kok. Kosok baline aku yo kaget. Kok sakit menjulang kaget itu? Mlaku kanthi mungkur kaporo nabrak lawan aku. Mau sewu. Kula niki badhe gelut. Gelut. Nggih. Karo pawongan. Nggih. Pamriyo apa pawongan kae? Badhe seneng sedulur kula. Iki sedulurmu. Nggih. Kok dhisik. Tenan iki sapa? Kula Joko Murdo. Joko Murdo. Niki adik kula Endang Winardi. Endang Winardi. Nggih. Diwanoke aku Patiwus. Patiwus. Pangapunten. Pokoke wonten sing ngoyak kula terus kok. Ngoyak lawan kowe. Nggih, kula nyuwun kula niki. Ora usah dadak kuwatir ana ing sisih. Jangan ketemu lawan kowe. Sandale kari nopo? Kene kok mlayu ge. Balik. Sandale kari balik. Yo balik. Ayo Kok tadoh. Gua menawa sandale kari. Nuwun sewu. Bener ucapmu. Nuwun sewu sadere kok. Heeh. Panjenengan Patiwus. Patiwus. Tawangan kalau mau sareng ngertos panjenengan kok. Dhewe Ajih. ning kene aku bakal blokok lawan kowe sak loro. Tenane Patiwus. Nggih. Putra pengayoman ana ing Kasultanan Bintoro. Ugi putra pangayoman. Nuwun pangapunten nggih. Mboten napa-napa niki. Ati kula. Bados niku tesih kadang. Kae sedulurku nom. Ajih. Kok menawa dheweke kewirangan. Tembung tresna karo wong wadon ana sak tengahing dalan, Nggih. kaporo kepengin mrawasa sakwise ketemu kelawan aku. Rumangsa isin. Ayo nuwun sewu. Kok panjenengan lumarap menika dumugi wonten ing Kabupaten Merapen lajeng teng pundi? Tenane aku kautus dening Kanjeng Rama kang supaya ketemu lawan Ki Agung Merapen. Ajeng ketemu Ki Ageng Merapen. Ora kleru. Menangkaken mamam papan karesan. Kok bisa? Estunipun kula niki anake Bapak Ki Ageng Merapen. Kowe ra guru lawan aku. Mboten. Yen kaya ngono ki wis beneran. Nggih. Ning kene aku ketemu kelawan kowe, ayo bebarengan kelawan aku. Aku kepengin ketemu kelawan Ki Agung Merapen. Sinten? Sinten panjenengan? Dua anakmu loro Joko Murdo lawan adine si Endang Winardi mongko wiwit esuk gone pamit dolan. Wong dolan kok ora ngerti wayah iki srengenge nganti wis glewan mulon kok durung katon balimu. Aku yo ora mangerteni dhewe lho, Pak. Mergo apa? Iya. Pak. Monggo ora usah dadak kaya ngono. Teng desa niki Kaya kathah sapa wae. kathah awune. Ya kok terlalu sih kok. Sok masane ditelehi pitik bareng. Coba nak ana sok ada ngerti. Monggo kira. Joko Murdo Nggih, Pak. Mbok, iki dadi grantese wong tuwa. kenging napa? Ayo kowe iki karo adimu pamit arep dolan. Lho kok nganti bedhug tenange lagi mulih iki jane iki nggonmu dolan iki ning Dolanan ning Sendang, kuwi nanti ngerti banyu ciblon senengen mau dijak balik. apa ngono Winar? Ora yo duwe wayan to, Nduk. Iki wis sangat seneng ora baca Cek. Lanjut kowe bocah loro Bali kok iki bebarengan kok iki kok diagus Langsung sanjangane sarwa. Pak, Mbok. Ketepungan piyambak modarane kula mbateni. Ngono. Ya. Monggo kula aturi. Monggo. Dinara. Nggih, nuwun sewu pisan.
Boten ateges kula menika kami tangguh mapan nembe sepisan menika kula ngertos. Lajeng sinten ingkang dados asmanipun? Lajeng wingking saking Nggih dipun wanuhaken, Pak. Kula niki Pati Unus. Putra pengayoman saking Kasultanan Bindoro Demak. Kanjeng Pangeran Pati Unus putranipun Kanjeng Sultan Patah ing Demak. Boten lepat. Ampun kados katuran lega. Monggo-monggo. Ngono kok yo ora kandha mau-mau. Lah nggih sampean tak kono tepungan dhewe. Ngapunten nggih. Bapak kalih simbok kula pun suwek. Tuwek kok suwek. Pun suwek. Ngapunten nggih. Kowe iki mau ya malah gojekan dhewe kok ora ndak ngomong karo bapak kok wedi tombo. Nuwun sewu. Nggih kados Kanjeng Pangeran Pati. Rumaos bombong sanget ati kula. Jalaran wonten ing Merapen kok kerawuhan Priyagung Luhur putra saking Kasultanan Demak. Estunipun kok ngantos kersa rawuh wonten ing Merapen kula wau. Tindak langke kemawon menapa pancen wonten kawigatosan. Lah niki lho Pak perkarane Pak. Iki lho perkarane Pak. Mardok kowe kok Iya. gedhe wonge. Nganti Kanjeng Pangeran Pati Unus dumugi wonten mriki. Ya, Estunipun tetulung kalih Endang Winarti. Nggih Pak. Ning senggangi Winarti apa diperkosa wong. Aku mau kita perkosa, Pak. harus diperkosa bocah lanang. Lah kakangmu Wah, karena dua tosan tiyul satu tiyul. menang apa kalah? Menang Joko Modo kadoni. Percaya aku. Menang kelayune ya, Pak. Ini Pak, ora sumbut karo sumbare. Jotos bisa semaput ya Pak. Rahayune wonten Kanjeng Pangeran Pati Unus ingkang ketulung. Napa iki? leres. Nilaaken gumpanuwun ingkang tanpa upami. Dening panjenengan kersa mitulungi anak kula Endang Winarti. Pun limrah, kula niki jejeripun menungso. Kedahipun tetulung sesama samaning dumadi. Ngaten. Nanging nggih Pak, estunipun kula niki kautus dening Kanjeng Rama ingkang supados pinanggih kalih panjenengan. Utus ingkang Rama supados pinanggih kalih kula. Leres, Lajeng nigatosipun kula niki ngertos mbok bilih panjenengan menika wiku kang gentur sutapanipun. Mila kanthi menika Kanjeng Rama paring dawuh dumateng kula ingkang supados panjenengan nyipta pusaka nanging ampun sak-saking wesi. Nggih. Saking pangandikanipun Kanjeng Rama menika pinangka cunduk konde saking Eyang Dhuwurwati panjenengan kedah cipta ingkang supados dados pusaka. wah cahayane blereni. Nggih, ning enak cilik kok lho. Pak, Ayo cilik diwungkul. bingung sing gepok niku lho. Nah, yen bapak sing gawe ya mung Niki bapak nggih. Jawi nyuwun sabiyantu kula. menika ingkang nami susuk pundi. Nggih leres Iki agemanipun Eyang Ratu Dhuwurwati. Dhuwurwati. Mboten lepat. Menika kersanipun ingkang Rama Kanjeng Sultan Bapak Patah kula supados mbabar dados pusaka. Mboten lepat. Nggih, Napa panjenengan saged? sinaos selamat kados pundi kula saged Kanjeng Pangeran Pati Unus. Nanging Kados pundi? kula nggih nyuwun minah dangunipun sekawan dosa dinten jalaran menapa babar susuk konji menika pamoripun pancen ageng sanget kedah dipun lambari kalian talak broto utawi cegah dahar cegah sare. Wah, sampean Pak. Sekala masane gawe arit 2 jam dadi, keris 3 jam dadi.
Lho iku pusuk konde di pusaka. Ayo kuwi lah yo mung arit, momo keris sak lumrahe keris. Niki susuk konde iki pusaka kenampuh. Ning hati-hati nang masjid to, Pak. Ngeten mutiara niku. Iki dudu mutiara ya. Napa? Iki jenenge berlian. Ki Ageng Praben. Pripun pangeran? Sinaosa mboten jinarakan kula pinanggih kalih yoga sampeyan. Kapara kula sampun tetulung kalih yoga sampeyan. Endang minati. Mboten badhe kula silaki malih. Sepisanan kula niki pinanggih kalih yoga sampeyan. Kapara ndadosaken tresna wonten salebetipun manah kula. Menawi dipun keparengaken nilah sampeyan ingkang kula suwun ingkang supados yoga sampeyan badhe kula sengkakaken pinangka dados garwa kula. Detekno kare. Jenengan niku ampun gojek lho. Pangeran, Kados pundi? Iki tukane lho. Mboten lindur to, Pak. Aku. Orang lindur, Pak. Mbok. Orang lindur ta? ora to. Ketane sing kok ya ora minder lho, Le. Sak nenek loro. Yen loro ora ngimpi. Lindur. Iki salah. Ijo kasingatan. Ngaten Kowe lho. ndek iki apa to, Dang? Kowe kan. Panjenengan niku pun gojek. Panjenengan menika putra sesembahan putraning sultan. Lho kok ajeng nundut bojo anak kula Endang Winati. Mongko menika namung sak anake niku. Sinaosa Endang Winati. Laris saking dusun. Nanging sak sampunipun kula ngertos. Solah buwunipun katon alus kapara ndudutaken wonten salebetipun manah kula. Perkawis menika panjenengan ampun kuatos. Anggen kula tresna dumateng Endang Winati. Badhe kula ibarataken tresnani diri pribadi kula piyambak. Karena kula niku namung tiyang sepuh, nggih sesa-sesa sing nglampahi. Oh ngaten. Yo, Endang Winati. Iki lho. Saka kersane Kanjeng Pangeran Tabius, iki kowe arep dipundhut bojo. Bojo kepiye? Mergo sing lakoni iki kowe lho, Bu. Sakmene bapak karo simbok piye? Aku bingung iki apa. Lho, arek kowe Sing lakoni iki kowe kok. Ayen bapak karo simbok iki mung manut kelawan kowe. Nek ra gelem yo beto, Endang. Ono ya kok ya. Ngene ya, Pak. Iya. Ya aku gelem, kula purun kok pangeran. Sagu. Nggih. Ngaten mawon, Pak. Pripun? Redening sampean sampun wonten kesadaran. Babar pusaka menika malah kapara. Panjenengan meling dumateng kula. Menawi jangkep sekawan dosa dinten. Kula nggih gadah weling dumateng panjenengan. Lajeng badhe mitungkasmu. Menawi pusaka menika sampun dados. Sok sinten kemawon boten dipun keparengaken mundhut ananipun pusaka namung kejawi kula. Oh ngaten, mesti kemawon kados ngaten Pangeran. Yen to mboten panjenengan piyambak ingkang mundhut pusaka menika nggih mboten dadi kula ngaten. Oh ngaten. Nggih. Kula kami menika, Pak. Nggih. Sawetawis wedal kula nyuwun pamit tambahing pangestu. Kados. Badhe temuli wangsul wonten ing Kasultanan Bintoro. Monggo Pangeran. Endang sawetara aku njaluk pamit. Aku bakal matur ana ngersane Kanjeng Rama. Lamun Kanjeng Rama paring tilah supaya aku didhapan kelawan. Aku bakal tumeka ana mlapen nglamar karo kowe. Kula nyuwun pamit. Monggo dherekaken. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Coba mundo. Pripun, Pak? Ayo iki jeneng bejo kemayangan sing ora kenyono-nyono. Iya. Ngerti-ngerti adimu Endang Winati ana sing ngarepke Kapara Putra Sultan. Aja lali sampe nek lakon daud nanggap-nanggap lho, Pak. Ayo mesti to. Nanggap barongan. Aja aku. Sengolo kok. Gua Ini, sengolo kok. ini aku bisa sing agot. Kowe cukup omah karo adimu lan aku tak babar pusaka iki. Oke, Pak, nggih, Pak. Hati-hati tak tinggalake ya. Sampean masak, aku golek kayu, kowe ubah-ubah.